Wedi nek ketibanan watu kok so. Terus. Ya kapan? Ora arek kon kecolo ae. Kecolo. Kecolo. Ini kok kayak ora ketok mesti. Ya apa wong ngono ngguri nama. Heh. Yo yo. Jabok tenan aku. Proses penurunan pohon puli raksasa. Kene wis aman kene nang curi ra opo? Kene wis sekliyo. Wong telusan kok. Kira nangkep nang pinggir itu. Aja. Kono kan gedeng kan nak ngono ya. Antuin neo juga sih kagus senarem. Oh, curi kene ya. Curi kene nek no. Ya. Kelas wis ku. Wis entar berujis wis. Ketiwa kok. Wow. Bisa nek apa sing kita tamari, kareng garut patung. Kerjaan entek. Puli raksasa proses evakuasi penurunan. Mister Yamani. Umurnya sekitar 100 tahun 60. Ini. Fosil ini. 100 tahun tuh. 500-an. Kawannya penting ini. Di atas tebing. Kena mut. Enggak mengkae? Iya. Ya ya toh tebing kena wis goyah-goyah. Apa? Tapi yo ngoleh kapan. Tapi kok orang atas sing selip-selip di mang. Proses pengangkatan lo pulih. Oh, ciro. Kan kono bakan kene bakan. Wis to. Ini kuwi mung krana no kuwi. Iki lho. Ya, lek kino kene opo? Yo, sine iki sak ngarepe. Kowe nang ngarep. Kurane jorene rene lho iso. Yamane kurang dawa. Kurang atas iki kurang. Kurang iki kan to MCR kok sajo. Emang guri sa, saya sang guri aja cak. Kak kak saya sang guri. Kena yang ngarep maju. Sing kono mujur kono. Nah, ngono. Atasnya ngono. Jero. Lengsreh. Awas awas, ikiran tak ngulang tak. Natapuit. Ya kan benar. Kita harus belaan. Kita lalu tidak begitu. Udah habis yang kono lo anut, batur yang ngarep toh. Nyubir diwi, ngulon. Ini terlipu sih. Ngulon terus. Awas, sekali bambutin. Ngulon terus. Ya, wes. Se. Op. Mas Mahmud, anu. Cepet. Ngulon, is molor. Wes, batu.
Nah, terus lurus. Wes tabrak wae lurus. Lurus. Mundur. Mundur kok ngarep nahan. Iki lho ngangkat sing isor iki lho. Medan yang harus ditempuh. Medun kabeh sik. Anu ngepasno posisi sik arep munggah. Wis kene kulo kulo lho. Sekarang sam. Ada ngidul sing lor kepepet watu. Gitu tadi. Wes, mencas bener. Anu. Anak bandol, ngisar bandol watu. Bes, medun sik. Wis nang arah sawe. Kene. Ora mutur, weh. Ayo, Bang. Dadah larane mesti ben. Awas, posisi awas. Sampan muka selek, sampan muka sik, posisi unggahna sik, sikile sampan. Iya. Oh, bob. Nata apa sik? Sik, nata apa? Yo, kira lo. Medun. Wes, Banyoni. Oh. Kule raksasa iki. Yo apa meneh mbah kuwi. Nang guri tetep enteng mau nang entok. Mister Sumalo. Halo. Kalau di belakang pering-ringan, Pak. Oh, ya siap. Beda dengan yang di depan, Pak. Kalau yang di depan berat. Ya, anggere iki gantang iki kok. Nek ana maji iki apa ora lek. Sini kok kepengen ngene kok ya. Oh ya di. Lah nek wis angel ki amut. Coba sini.
nyepet gitu posisi gue nongol nyepet. Terang hari kelas ini. Tak bisa wibo. Tak ngerti tumpangan bertekut. Oh, kau sambil kau lihat nongol. Kau ngarah dibikul berakna dibikul. Tidur ayo. Ya. Iya, tapi ora kenek, luntir. Ki opo mari ora gelem dari aku tak bendol iki ya, Di. Tebuk model ngono ya tembali rene ne. Heh. Nggih, isi rase ambil nafas. Kene lho, oke iso ngono. Ora ngono. Nek tetok ae ya ora dilanan. Tatane cepake. Hei. Tapi numpang sisa-sisa kok mandek sak. Ngalor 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 kidul mepet. Alah sing gurih di porijen eh. Tangan iki. Gak usah gak kuat rek. Saman ngales ae lek. Resam ngales ae. Gak kuat rek. Ngarep nyantol rek. Saman ngales. Tangan dia. Yo. Ini bahan kuno senarai lho. Yo, kok ini sih tok? Gue lapen aja kebetulan yang ini lho. Bisa bro. Sabar gitu. Langun lho. Ini sih tok. Yo, masuk ya. Nampak gak ada raja kok. Ini dongdol kok. Oh, maksudnya. Malah. Ini mikul kali diri ya kayaknya kali diri. Ya. Gue ngangkat tunggah nonton mikul dong lho. Gue kayak gimana ya.
Tahan. Dijomblang, jajak jomblang toh. Pak kok iso. Sampai ngaleh renang. Ya pikul elek. Ya, ora usah bener pikul munggah bul. Maju saya dek. Risor. Eh, sing dhuwur punya di rubono. Posisi jalan tidak memadai, posisi jalan Kecentat. Palu-palu akeh, palu akeh. Alhamdulillah dulur. Kemarin prosesnya dan sekarang penanaman sudah tumbuh dengan normal. Ini bersandingan dengan pohon serut.